Kulo kemutan zamanipun Kanjeng Nabi wonten kota Madinah Al Munawwarah. Halo. Jenengan kedah mangertosi riyen ingkang naminipun kota Madinah niku celukane Yathrib. Celukane napa? Yathrib napa? Yathrib. Yathrib niku daerah yang penuh dengan virus dan penyakit. Tidak sedikit wong nek wis lewat Yathrib, po mampir Yathrib, po bali saka Yathrib, ending-endinge meninggal dunia. Halo. Melbu Yathrib nek rasa durunge melbu, nek raning jerone, nek ra bali saka kono, meninggal dunia. Is dead. Beb, nek sing meninggal teng mriku sinten beb? Ramane Kanjeng Nabi, Sayyid Abdullah. Nek sing wangsul saking mriku sinten beb? Umike Kanjeng Nabi, ibuke Kanjeng Nabi, Siti Aminah. Halo. Can kondang daerah sing ana penyakite. Masya Allah. Beb, lah kok iso sak menika kota Madinah, kota terindah di dunia, bahkan tersyahdu setelah kota Mekah Al-Mukarramah. Niku Madinah Al-Munawwarah. Muga-muga jenengan kula saged dumugi mriku Allahumma. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Beb kok sakit beb Yathrib jenengan tanglet sinten mawon khususipun nek jenengan mangkeh onten tiang sing nembe wangsul saking haji jenengan tanglet Madinah niku indah nopo mboten teng manah mesti jawabane indah. Halo. Mesti jawabane indah sebab nopo beb niku dipun raosaken kabeh menungso sing teng Madinah suasanane syahdu ngangeni nyenengke sallu ala Nabi Muhammad. Padahal teng mriku mboten wonten Ka'bah. Jangan salah, walaupun Ka'bah adanya di Mekah, cuman yang membersihkan Ka'bah dari jahiliyah ada dimakamkan di kota Madinah, yaitu baginda yang mulia Nabi Agung Nabi Muhammad. Sak daerah kota Madinah utawi Yathrib iso resik saka penyakit kok iso Habib? Barokah dungane Kanjeng Nabi. Barokah dungane Kanjeng. Virus yang sudah bertahun-tahun, wabah yang sudah melekat bertahun-tahun di kota Yathrib setelah datangnya Rasulullah dan hingga saat ini lenyap karena doanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula desa nek kepengin dadi desa sing seneng nyenengke, nyaman-nyamanke niku yo aja lali didongani terus. Bedane dungane jenengan kula kalih dungane Kanjeng Nabi. Nabi niku ndonga sepisan mawon pun saklawase urip. Sudah sholat lama-lamanya. Halo. Nek awak dhewe ndonga niku ya kedah dipun upgrade terus, upgrade terus, upgrade terus supaya doa itu selalu dijaga oleh Allah Ta'ala. Kabulnya, mandine, manjure Allahumma. Muga-muga desa Segara Yasa ingkang jenengan kula hadir acara kesempatan menika Segara Yasa bersolawat dalam rangka hari jadi Segara Yasa yang ke-365 bersama Kalurahan Segara Yasa dan seluruh elemen masyarakat yang hadir. Muga-muga dipun dadosaken baldatung thayyibatun wa rabbun ghafur gemah ripah loh jinawi kados dene kota Madinah kotane Kanjeng Nabi Allahumma.